Nggih. Kan kowe Nggih. Rek Icuk awake dhewe iki kan nampa dawuh Nggih. saka ngersane Kakang Rawianto kuwi ora enteng. Terus jajal awakmu apa wis mangerteni kembar mayang iki wujude kaya apa? Ampun no. Ndi? Kembar Ndi, mayang. sing kaya apa? Udah lah. Apa iki? Senes. No. Niku jenenge Apa iki? Ah, niki jenenge kala momor. Iya, lek ngene guyon ya guyon ning sing baku awake dhewe dina iki goleki anane kembar mayang. Awit kuwi minangka syarat sarana kanggo dhauping penganten. Nggih, menawi mekaten wonten papan pandunuk pundi mawon panjenengan sumangga kula dherekaken upadi wujudipun tak kandhani ya. Sawise aku ngening sawetara. Nggih. Aku kelingan rikala semono aku duweni guru. Panjenengan dalem gadah guru. Duweni guru. Nggih. Bapa Waskita Jati. Waskita Jati. Kang sumondhok ana ing Padepokan Tegalsari. Nggih, nggih, nggih. Mbok, coba ayo awake dhewe lumaku prana. Nggih. Mbok menawa mengko kembar mayang wonten ing mrika. Ya mapan menawi mekaten sumangga kula dherekaken. Ayo, ayo Lek. Sopan wonten ing dalempun Bapak guru panjenengan. Cempalok tambel kemangi ngaduk liwat ning tengah bale sing tak jaluk rina kelawan wengi selamat to bapak sing duwe gawe Magrib lunga ning jetak tuku roti ning Bojonegoro mumpung sik urip mbok enggal nanggap ketoprak mlebu suwarga Indonesia wis merdeka wiwit taun 45 presidene Bapak Insinyur Soekarno uripe wong cilik kabeh ngrasakno mulya Presiden nomor 2 Bapak Soeharto
sembako murah lan palawija pembangunan saben taun mesti ana presiden lengser utange sak gunung Bromo presiden nomor 3 Bapak Habibie priyayine cilik tapi pinter teknologi Timur merdeka Indonesia merasa rugi presiden lengser mergo didemonstrasi presiden nomor 4 Bapak Gus Dur karepe pejabat kongkon tumindak sing jujur orang ngerti sing dhuwur malah padha udur bareng alase entek uknume kabeh padha nylamur presiden nomor 5 Ibu Megawati ing dijuluki presiden reformasi nyabat 3 taun utange arep dikurangi bareng nyalon radadi getune setengah mati presiden nomor 6 Bapak SBY Yusuf Kala kuwi minangka wakile fakir miskin saben taun oleh BLT tapi sing mumet sirahe sing dadi RT presiden nomor 7 SBY Budiono memberantas korupsi sing diutamakno kompor gas wis didomo kabeh para warga tapi sayang ibu-ibu masang selang sing ora iso presiden saiki Bapak Jokowi memberantas narkoba iku sing mesti mula tak elingno kabeh para pemuda-pemudi kuwi nek kenek narkoba mesti dihukum mati Mbah Marijan presiden Gunung Merapi wonge cilik dasar yo sekti malah wis tau kondang mergo tau mlebu TV mergo nyponsori tuku Bima Energi rasa bengi iki tak bilang ana hiburan Jawa oke gamelane mencorong kaya seloko panjake ganteng kaya Rana Karno sindene
kaya Bathara Kala pogunane wong main judi domino lentrik remi lan ceki akeh korban wong sing main judi bandane wis entek malah uripe mbrindili walang kekek walange kadung lange wae kadung walang kekek walange kadung walang kekek walange kadung walang kekek walange kadung sampun rampung wong nyanyi ora nek parikan walang kekek walange kadung terus parikan wis dinggo ngarep engko karek umanopo wah tak iki jan ketoprak jan ra ukur dagelane iki lho piye tap loro ora apa-apa nek ketoprak angger ngene iki payu sing ngenes aku lha kok iso ngenes ora oleh sewan panggung lah wong pancene ketoprak ringkes iya ketoprak wong papat ngene-ngene entah nek payu timbang dik nek kena pandemeni pandemeni pandemi lah iya oh kok lha kowe muni piye mau pandemeni aku wayah pandemi kan pas demeni neng omah wae mati demeni bojoku gendho dalem dor kowe anake sapa gak tak doi alhamdulillah katimbalan bapak anu Kembang Rawe jenenge sing digawe iki lho. Nah, Rawi. Pak Rawi. Nggih, Rawi nggih. Pak Rawi dikongkon ngetoprak dan tamune ra ukur. Oh iya iya. Aku pe dandan ngono omah. Pinggir kono iki, Bang. Heeh. Aku renek nggon. Bek tumpukan. Beras. Wah, tamune gember. Wah, terus aku ngalih sing rodok mengguri. Sing rodok mengguri? Heeh. Kuwi yo bek tumpukan apa? Mie. Wah. Sundul lemperan. Terus aku no tengah. Lagi mlebu ngene. Yo tumpukan. Tumpukan apa? Gula. Wah. Pak Rabu. Gregeten aku wis salah mlebu belis teko ngguri. Napa? Yo ono tumpukan. Tumpukan apa? Kumban. Sing ning jeding mang to. Kowe ngerti. Aku ngenes. Wes piye? Jedinge iki lho lawange ra ning kancinge. Bareng aku mlebu ki angger-angger mengo. Angger mlebu aku mengo. Gregetan aku pipis karo ngancing lawangane. Kuwi kire kuwi wis bar pipis ya jelalah. Geraya-gerah jeding ora ning ciduke. Iya iki mlangsuk jelup-lelup ngono ae. Aku kuwi malah jemberi wong. Iki nek masalah pipis iki rewel wong wedok. Lho kok wong wedok? Wong wedok angger pipis nek rane banyu ora sida pipis. Lah sebabe wong angking timbon iki mergo gawe cawi. Nek wong lanang nak ya. Piye? Tingkat padat berisi apa? Oh, nganggo obat. Obat apa? Obat apit ae. Kowe ra ngono. Kowe jenenge anu kuwi. Sapa sing ngekeki jamur aku mang? Sarmini. Ngerti kowe Sarmini? Ya. Aku diwane jamur. Ya. Iki ora jamur barat to. Apa? Jamur kijing. Jamur kok kijing. Lah oleh kok kuburan kok. Heeh. Lah aku mang yo dikawani Sarmini kuwi. Piye? Kowe njaluk piye, Dor? Nek jamur kaya ngene gento entek. Kowe gelem jamur. Apa? Gelem jamur kulit. Panu kadas kurap. Wah kowe gak ngono kuwi. Bolo rombongan tandur. Sak badahe Sarmini kuwi mang. Lah aku ki ya teko kan nanduk awan to. Iya. Aku lho njelalah. Wong kene iki nek ngaji ra patek pinter. Wanyek wong kene. Wong tandur ki lho. Aku roh pipis ngene lho. Kok dhek roh ngaget langsung muni, "Wow!" Ngono jare. Aku yo ngene, iki dudu wau ki alep aku yo ngono. Ya sapa ki Sarmini? Sarmini ku piye wong jejeg kok. Wow jare. Mulai lha nek pinter-pinteran ya bangga pinter aku to. Ora iso. Wong aku nyanyi ngene ya bangga pinter aku.
Kowe penyanyi apa? Panjake mangan kok. Bangeten tenan dagelan metu panjake apa segane metu. Panjake mlebu segane entek. Oh dingengei. Oh wong Kepin apa kuwi sing keblak? Sendok monggo. Sik to, Pak Rawi. Pak Rawi golek teladen pinter-pinter. Pinter piye? Gamane landhep-landhep. Ketara. Ketarane piye? Iwake lho tipis-tipis. Lho kok nek gak tipis ora medhok-medhok. Aku nek iki akeh. Lah iya pinter. Heeh. Tapi kan akeh. Ku ape do mangan. Iwake lho papat-papat. Aku 5 dhewe. Lah kok iso? Wong kancaku nang jero iki. Lirik we padha mangane kabeh papat-papat entek kabeh. Nggonku jek sitok. Dilirik. Nggon bedoro jek sitok. Coklat-coklat tak parangan pas aku ku daging. Apa? Laos. Wah. Kowe jek serem ngono. Aku wis laporan karo panjake. Aku apa seno maneh. Aku ki bar kene lara, aku mangan iwak gak tawar. Aku mangan kulup-kulupan ngono. Lah dikeki kulup rumangsaku kuwi tak sendok kok ora kenek. Tibake, anu kembange piring. masa kembang piring karo kulup ora iso bedakno. Lah mataku wis ora pate awas Sodor nek karo cah ngono kok jenenge nek kembange piring karo Pak Rawi iki ya pegawene apa iki? SMK, wonge pendidikane jos ora kaya kowe. Pendidikan opo? Lha wong SMK apa? SMK? Nah, lha wong dipamero aku. Lah kowe apa? Ya SD. SD wae ijazahku loro kok. SD ijazah loro kuwi apa? Sumpah yo. Aku SD lulus oleh ijazah. Pakku ijazahane sitok. Pakku mati dinakno aku. Ijazah loro yo? Loro. Goblok. Nek kowe kelaku pinter tak takoni. Tambah-tambahan karo ping-pingan akeh ndi? Ya akeh pimpingan. Alah jere sapa? Akeh pimpingan. Siji ping siji pira? Siji. Lah nek siji tambah loro, siji tambah siji loro. Lho, berarti akeh ping-pingan to? Siji ping siji. Siji. Lah nek siji tambah siji loro. Lah iya berarti akeh tambah-tambahan. Iya ya. Goblok kowe. Nek loro ping loro pira? Papat. Ayo. Loro tambah loro. Gak tak doi. Ya kok papat. Malane wong iki ngene lho, sing penting ki nang kene awake dhewe seneng-seneng jenenge Pak Rawi iki ngunduh mantu. Mbok menawa iki kawitane dibiyen ning ngene Desarwa kok terus ndrinding wae nang. Aku sing ngenes ki jaman omahe Pak Jangkung. Kena apa? Pak Saji desane Sarwa. Nanggap ketoprak digambeli HP. Masa angger mati dening aku mestine ngono tur gong mesti ngono. Ijik nutuli goleki. Sing mati wis tok pasar lho gonge lagi temok. Tak tung ning nung. Bareng aku kae bar tanggapan kae digambeli HP. Teko mandasku cedut. Ya ora usah ngono sih penting. Tutul tuk dak tak ndung tang tung pluk. Lah ora nek matete belas. Ora apa-apa. Iki ngene. Sapa mang Pak di Rai. Kamret karo Mas Kicuk nyanyi. Kowe ya iso nyanyi. Pinter aku. Nyanyi indung Kepala lindung hujan diudik di sini mendung. Anak siapa Pakai kerudung mata melirik kaki kesandung. Saiki digawe wangsalane beda. Aja kalah karo cuk kobong kowe mang. Masalah nopo? Bisa. Aja angel-angel lho. Dol tinuku. Yo. Ana ula-ulane dumung panggonane ning lurung-lurung. Ana bocah wedok atine bingung. Kula jengong langsung nyokot irung. Pinter ngono kok wisan. Bila aku. Iso tenan bangsa. Ayo. Ana ula-ulane cabe rambatane ning uwit gude. Ana bocah wedok lungguh dhewe. Ula jengongok nyokot lambe. Seneng aku ngono kuwi. Seneng yo seneng remek aku. Maksude iki lho kok iso nyantol ngono lho kowe. Nyantol patakmu ngono. Ana ula-ulane buwu
Rambatane no uwe tebu. Ana bocah wedok ndase ngelu. Kula jengongok langsung nyokot gulu. Aku seneng. Yo seneng to tapi aja medeni wong. Aku mbuh ana anggere ning cah pinter aku gemes kudu ngrokot ae lho. Telek. Ana ula-ulane sawa, rambatane ning wit klapa. Ana bocah wedok atine nelongso. Ula jengongok langsung nyokot dodo. Ula kok blorot lho. Hah? Ulane kate blorot terus. Sembuh kok. Iki parian alah ada pertanyaan pasti ada jawaban. Ana ula-ulane duwel. Rambatane nek ketel-ketel. Ana bocah wedok atine mangkel. Ula jengongok langsung nyokot udel. Aku tak suwek ra. Iso ta? Iso. Ana ula-ulane luwuk. Rambatane ning uwe jeruk. Ana bocah wedok lungguh tenguk-tenguk. Ula jengongok ndung-indung kepala lin. Jare ngono iso. Gemberuang. Nek lambe dodo iki iso. Iso. Lah nek iki luwuk ku mau. Lah wong seniman ya kudu aja sampe kentekan wangsalan. Kowe yo wani. Lho, wong akeh lho. Aku kok bang. Aku sing dodol kowe sing tuku. Pokoke anggere ning dodol aku tetep utang. Tuku to to. Lah nek duwe duwe. Kaya aku mau lho. Lah dol ting tuku dol ting. Iso. Mau aku pun nek mbok seneni. Ati tu tata cemut. Ana ulane tumung. Apa nggonane neng rebyung-rebyung. Ana bocah wedok rambute digelung. Ula jengongok langsung nyokot irung. Sik nek mangan wis bar durung? Ya ketipungi ya. Ketipungan ning dibayaran 300 kok nang isor ae. Ana ulane sawa. Apa nggonane neng klopo-klopo. Ana bocah wedok rambute dawa. Ula jengongok langsung nyokot dodo. Lurut. Alah wis to. Durung kok. Alah apa? Wani terus? Sumpah Kartik Panyolong tambah lho. Ana ulane duwel. Apa nggonane neng ketel-ketel. Ana bocah wedok rambute diukel. Ula jengongok langsung nyokot udel. Karek sitok. Ya pokoke Konggo siap-siap boto antemon ndase gento. alah wong seniman. Ana ulane luwuk. Apa nggonane neng wit jeruk. Ana bocah wedok lungguh teruk-teruk. Ula jengongok langsung nyokot bathuk. Bathuk. Nyokot bathuk. Oh, ora pengalaman blas. Lah maksudnya piye? Lah wong nek sing empuk kok bathuk cokot. Lah sing ngempuk kena sabuk. Mau jane yo. Mulang lho nek kepinteramu lho kowe ngaku wong ndi wae tetep pinter genthuk. Parian? Lho, parian. Pariane wani? Lah apam tawane ni? Tuku. Wah, papamu sempok wani. Tuku gendeng bonggo apa? Tuku gendeng tak gawe omah. Omah gedhe omahe sapa? Omah gedhe omahe Pak Rawi. Tuku kok omahe sapa? Pak Rawi. Pak Rawi. Tuku kayu bonggo apa? Tuku kayu tak gawe lemari. Nek lemari gedhe kuwi lemarine sapa? Lemari gedhe lemarine Pak Rawi. Wani terus? Lah sumpah aku lho. Wani terus? Ayo. Tenan? Alah santai sak lentate congor Tuku mau. kurungan go adah apa? Tuku kurungan go ada manuk. Manuk gedhe manuk
Wani apa ora? Wong seni lho. Ada jawab pertanyaan kudu ada jawaban. Nyapa aku menyebut rawi bareng. Lho. Lho ngono jere wani. Nek aku ki wani. Ala wani wong seni kok. Tenan. Tenan. Tuku kurungan nganggo adah apa? Tuku kurungan kanggo adah manuk. Manuk gedhe manuke sop. Manuk gedhe kurungane gak sedeng. Ya wis gawe gedhe padahal. Manuk nek gedhe kurungane iki ra sedeng. Oh, ngono kok jere iso. Kurungan gak sedeng mosok ra wani. Wani teneh? Wani tenan? Sumpah. Tuku dompet nggo adah apa? Tuku dompet nggo adah gelang. Gelang gedhe gelange sapa? Gelang gedhe gelange Burawi. Burawi ya? Gelang gedhe. Sapa ta jenenge Burawi? Ya wis pokoke Burawi ngono wae. Tuku Lho kuwi lho. Apa? Tas. Lastri dulure ras kabeh. Ya las kabeh tas listrik. Kok iso ngawur. Tuku kerdus kok nggo adah apa? Tuku kerdus nggo adah TV. TV gedhe TV-ne sapa? TV gedhe TV-ne Bulastri. Wah, lah aku nek ngelem ngene iki men biasane nek apik tambahi 250 lho. Wadah. Oh iso wanine? Sumpah. Tuku gelas nggo adah apa? Tuku gelas nggo adah susu. Susu gedhe susune sapa? Susu gedhe aku rawani. Kowe kok malah disuwek rai. Ya ngono jerene iso. Lah iso ki nek rono parahe ku malah jemberi wong. Nek jemberi aku ya wani gimana apa nolak. Wani tenan. Wani. Tuku gelas nggo adah apa? Tuku gelas tak nggo adah susu. Susu gedhe susune sapa? Susu gedhe susune sapi. Susune sapa? Sapi, sapine Bulastri. Oh, Pak Lastri. Kowe kok digepuk. Rainem. Kok ora saen nembang adu liyane. Nah, aku dia padha-padha wong kok pondoke lho, Dur. Ya Allah, padha ngamanake maling kok. Lho pakmu gegodak-godakan Pak ni sapa? Mas yo aku anake maling aku ning pondok 7 tahun. Ning pondok Gontor 3 tahun. Pondok Teburung 3 tahun. Wis to, kowe wong desa kesa-kesa anake maling kowe lho ape-ape dadi apa? Lah terus nek umpama kowe ngelokno ape dadi apa ngajak apa? Nek lomba to. Kowe ngenyek aku anake maling wae anake apa? Aja ngenyek kowe. Lah aku anake Yai. Yai sapa? Yai po. Namane Yai Men. Ngenyek aku kowe. Lah aku biyen tak akoni pancene ngene tenan. Saiki lho ngene aku. Salat. Sing ngomong sapa? Lah maune ngene. Biyen aku ki ngombe ki sak gelas dene. Saiki sak galone tak longgo kabeh. Oh alah. Gak tapi nek ngajak kepinteran ya masalah agama. Aku mau kalah karo kowe. Lho, tenan apa piye? Ki diteluk piantun bareng lho. Kiai kutha iki. Kiai kutha? Heeh. Dadi wong kowe kiai desa. Desa apa ora iki, Oh. Wong kiai desa ngono malah duwe langgar spesialis. Ya wong aku ki ora khusus nggo salat tok. Alif sampai ya lho. Kenapa? Apal kabeh aku. Lho ora apal kenapa? Kok kiai desa ngono langgare multifungsi. Multifungsi apa langgarku iki lho walah. Langgarku iki loro. Lah kok iso loro? Sing sitok tak gawe salat, ngulang ngaji. Sing sitok iki nek payu tak dol. Apa dol masjid? Nah, saiki piye nek umpama digawe apa? Disingkat saiki, ketoprak dilereni. Lomba dakwah. Totoane apa? Totoane gampang totoan wis nek dhuwit engko larangane negara. Ya, ora oleh. Sapa sing kalah? Medhun konggone panggung. Njaluk sepura sing digawe. Karo njaluk sepura sakmene. Aja nek sing kelewatan. Iya, sampai kelewatan sambar bledek. Kowe mendung-mendung lho to. Wani apa ora? Wani. Nek wani, coba tunjukkan kebolehanmu sebagai Mudin Kutha.
Piaro. Hadirin yang berbahagia, di malam yang sangat indah sekali di rumahnya Bapak Rawi dalam acara Walimatul Udus. Hendak aku niki pikatuk berkaing Gusti Allah udan. Pun bener nek nganten kuwi kudu diudani. Maksudnya nek diparingi udan niku adem. Mula bengi niki badhe ngawontenaken lomba dakwah. Seorang ustadz dari kota. Siapa dia? Muhammad Bedor Yakulud. Biadok petek tenan. Nganggum kethu wis kleru kok. Kowe kok dene malah kaya anu to. Kaya pampir. Ora pampir. Nah, tinggo sing apik lho. Walah kethune dawa. Kethune dawur iki kanggo adah apa wae to. Menika dipun midhangetaken tausiah saking panjenenganipun Rama Kyai Bedor Yakulud. Makasih. Kowe kok guyu nanggap to ora somben? Kyai lho. Kowe iki dagelan. Nggih, gampir rosokan. Pinggir pojokan. Saiki. Ya Suryaya. Ora nemu kok. Ayo saiki. Ditentani jamaah sakmene kae kok. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Kok saking senengku. Lah iya. Ayo. Sing masuk akal. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin wa bihi nasta'in wala yurdillah amin. Wis kleru sitok. Wis kleru kowe. Sing penting kan mantune Mudin. Iya. Mudin omahe mawot. Kula ing mriki badhe nggih menika apa iki? Nyewu. Ngantenan ngono jelas. Ngantenan. Lho, niki ngiras pantes niki pengaji iki lho Matam Teguh dan Pita lho. Oh iya, mataku ana kono. Maksude iki sing dadi manten. Sementara niki diwontenaken lomba dakwah kula mewakili kiai saking kota. Nggih, dipun tepangaken kula Bedor Muhammad Yakulud nek saking Bapak Arab, nek saking Bapak desa kula Bedor Mahkota Mayangkara Mahabharata Ramayana Indonesia Raya Merdeka dan selalu menderita cinta sampai akhir hayatnya. Ya bangka ya wis. Monggo Bu, Bapak nek jenengan badhe nyekolahaken ngaji anake ben ngertos agama milih musala utawi langgar sing apik. Nuwun sewu langgar kula niki lampune 5.000 watt. Kula kobong nunggu santrine. Arek aku kok mpun ngantos anake jenengan putra putrine jenengan sampan sekolah no ngaji wonten ngene kiai desa kesak-kesok ada anake maling pisan. Maling nek luwih dina pakem kok. Mangke nek putra putri panjenengan sekolah ngaji ten nggen kula ilmune ilmu bermanfaat. Lho. Angsal ilmune ilmu mas. Cilik nggih, cilik larang regane. Beda kalian ngene langgar kiai desa. Langgare wis bolong kabeh telek pitik. Encen ngisor tangone kandang nek sujud takon suwi karo encen. Mangke putra putri jenengan nek sekolah ngaji ten ngene kiai niki. Boten dados bocah sing sae, malah bocah sing bodoh. Angsale ilmu uyah. Mundung-mundung sak trek regane murah.
pun kesupen. Nek ten nggen kula Kyai kutha sak kados kula ngeten iki. Boten kula dalu bayaran. Namung sak wulan 3,5 juta. Kanggo ndandani langgar sing mburi. Iya. Bayar lampune bareng kuwi mengko 5.000 buate. Kok ketoprak kok pengajian kok ruame ya Duk ya. Muga-muga ditanggap meneh Sung. Lah, lungguh. Agek teko kok. Banyu tra Pak? Obat ae Pak nggo. Ape pipis. Mau. Kula lajengaken. Kula emutaken nggih nek nyekolahno anake jenengan monggo tenggen kula langgare apik nggih. Korokane apa kuwi sing buku Quran kok korokan. Bayi mok kandhani wis roh aku. Anggitku ya ben lucu ngono lho kok. Modin kotaun Jemberipong. Bayare murah. Cukup sekian, terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Medun. Lho urung aku. Wani piye? Lah aku urung pidato. Ya ben ndredeg ngono. Lah ora. Ora. Ayo bujuki kowe. Aku tetep wani kok. Anak-anak maling ndak manggah wani. Lah. Kowe iki lho, Cilai serbene ngono. Saya buat tebasi kene kok lungguhe ning kene. wong sorban Nyileh-nyileh ndah nek sing diselai ikhlas nggo ibadah ganjarane akeh. Tah, di sini-sini aku. Belani Desa gaul, Mas. gaul apa kaken macul ora capilan sampai abang. Rungokno sik Kiai desa anake maling dah. Monggo Bu nek badhe kondur monggo. Ya jenenge ra sportif iki kok ora ngerti ndi sing bener ndi. Ora seneng kok tak jajale kok anak maling masa ora iso ngaji. Assalamualaikum. Waplak ndasem kok. Macan yen wong ngaji yo mangan iki. Lah sumpeti kowe kok nika. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tak enak sing jawab. Ora apa-apa wong anak maling wae. Alhamdulillah wa syukurillah wa ni'matillah wa la haula wa la quwata illa billah. Dumateng Rama Kiai piyantun kang piniji ngemban dawuh Gusti kang Maha Suci ingkang tansah kula hormati. Diapik-apikno. Dumateng para lurah piyantun kang ngemban amanah mugi tansah pikantuk berkah saking Allah Subhanahu wa taala. Kula niki anak maling. Dumateng para sesepuh haji sepuh pini sepuh ingkang sami lungguh kanthi bapuh mugi asa paring pituduh dumateng para kadang kawula kang nandhang pekewo. Ngapunten kula namung anak maling. Dumateng para bapak ingkang katon sigrak lenggah kanthi tepak mugi tetep dados tepuk patuladaning para anak. Dumateng ibu-ibu sing lemu-lemu, ayu-ayu, mesem guyu karena terkesima dengan ketampananku. Dapur kaya wedhus dibas ngono. Kowe kok sirik to? Lah aku mau anak maling ya saisa-isaku. Ngapunten mewakili kula anak maling, senajan anak maling kula belajar ngaji. Alhamdulillah kula pun meh lulus, kula teng pondok bersalin niku. Pondok bersalin Ngaturna bojoku nglairke. Lair Nggih. Kula wau diarani nek anak maling ilmune ilmu uyah. Tapi napa mawon niku nek dingilmoni dadine berkah barokah lan dadi sak ambrah-ambrah. Senajan to ilmu uyah, sak kilo pira to uyah? 1000 sak kilo. Ning nek dingilmoni ketemu para kiai para dukun, sak glintir kuwi payu 100. Sing ngandel sapa? Jajal kok Tarane piye? eneng wong loro ngelu digono Pak Yai. Jupuk uyah sak glintir dimut diwacana Fatihah disemburno mari 100
kuwi sak glintir jajalne sak kilo 2.000. Gak nungkuli masem kuwi mang regane. Kabeh mang dingelmoni. Kamangka ngilmu kuwi ora usah dhuwur-dhuwur. Ngaji kuwi ora usah ndaki-ndaki. Bedah sejarahing Quran. Huruf hijaiyah kuwi ana pira? Alif ba ta sa jim kuwi ana pira? Ana 30. Alah goblok. Tumpah ki lho ya. Alif ba ta sa jim 30. Goblok. Tak hitung ae. Ayo. Alif ba ta sa jim ta kha. Sing takok kak mbek kok sapa? Kowe takokno. Alif ba ta sa jim nek pira? 30. Papat. Kok. Alif ba ta sa jim ta kha. Sing takok rono ki ya sapa? Aku iki takok alif ba ta sa jim nek pira? Alif ba Ta sa jim 5. tak ega. Ya. Yo. Roh we. Kuwi wae nek diwiwir dadi tembung pitutur. Urung nganti digandeng dadi wacan Al-Qur'an siji-siji aksara, siji-siji huruf kuwi ana perdine dhewe-dhewe. Tanpa ora. Pengen ngerti bebering? Ayo. Pertama, Alif. alif. Hurufe nganjil sret. Pertondo Gusti Allah kuwi mung siji. Wis ora aku. Alif. Lip kuwi manggone ning gedung kuwi munggah mendhuwur medun mengisor. Angger lip iki lho gedung. Kuwi eneng sanepane. Sanepane piye? Munggah mendhuwur kablu minallah, munggah mengisor kablu minanas. Nggih napa nggih? Nuwun sewu kula mung anake maling lho Mas. Yo yo. Kuwi alif. Lage alif. Bak. Bak kuwi padha karo wadah. Wis seru. Maksude yen dadi wong tuwa kuwi kudu iso ngadahi gunem. Gunem elek ditampa disaring, gunem apik ya ditampa disaring, iku menjerumuskan apa ora. Ya sepurane wong anak malih. Tak akan mungkin Tuhan mengingkari janji nek sedekahmu apik, ngibadahmu apik, salatmu apik ora ngegulke bandamu surga di depan mata. Ndi? Oh. Ana. Yo kowe trae picek. Ngapunten wong kula nggih namung anak mudin desa. Anak maling kok. Tak sak yen kowe duwe rezeki aja mikir saham dhewe ya kudu mikir sakku bereng. Aku ya iya. Opo Maksude yen kowe duwe rezeki eling sedekah marang liyan. Ngono lho. Oh ngono. Jim. Jimat siji kudu diugemi nganti tumakaning pati kalimat asyhadu alla ilaha illallah wa asyhadu anna muhammadar rasulullah. Ngapunten lho kula namung anake maling, omah kula desa. Kak, berbicara yang hak. Nek halal ya halal, nek haram ya diharamke. Aja samar-samar ndak membingungkan umat. Kurane lho Mas. Kok takon wae wong kowe sing anak mudin. Ayo kok takon wae ket mang. Lah kowe kok kotruk. Lah wong cirine iso. Tapi iso kok. Dari huruf alif ba ta sa jim kok. Mek kuwi tok. Ayo ana artine sing penting wong kuwi ora usah ngilmu kuwi dimanfaatke. Kanggo pitulung wong. Niki pidato niki wau masuk ngene mudin kutha napa mudin desa? Oh, alhamdulillah. Desa. Takoni. Ayo. Uping. Janjine pokoke nek koko sing menang kudu njaluk, sing kalah njaluk sepura wong sakmene kae. Aku mang guyon ngono. Ora neng. Samber bledek. Nek tak umum. Iya. Pak, Bu. Jawab kanthi tegas. Sae pundi? Dakwahe mujin desa napa kiai desa napa kiai kutha? Ayo kowe. Seorang muslim yang baik tidak boleh mengingkari janji. Kowe dina iki kudu medun njaluk sepura wong sakmene kae iki. Nek sampai orang makin samber bredek dedel-del kiring. Entuh apa medeni wong. Tenan lho iki. Seksine wong sakmene kae lho. Nggih to? Setuju nggih? Tumpah aku mang guyon. Alah ora ning guyon. Guyone sing ngarep mang sing nggur iki mung serius. Aku guyon aku. Lah kowe gelem apa ora? Temu kok isin aku. Lah kowe nek mau
kowe nek mau gelem sambar bledek berarti. Ya moh. Nek mau yo, kowe nek mau njaluk sepura wong samene kae. Aduh, memang banget lalang aduh. Lho gelem apa ora? Kowe ngene ra gelem mulai takon mlaku. Gelem nggih? Gelem to? Telek. Nek gelem niki mergo wong iki wis njaluk sepura bakal disepura karo sepadha padane uga disepura karo Gusti Allah. Aku mau me opo ngono barang mau. Gak gelem ora? Nggih, niki nuwun sewu Pak Yoga kangge ngiringi. Ngiringi apa ta? Kanggo ngiringi Mas Bedor njaluk sepura selawatan nggih. Kok kaya wong mati to mau selawati. Ora apa-apa lho, wong iki ben terharu ternyuh oleh menehi apa kuwi oleh menehi pangapura kuwi tulus ning batin. Ora sing njaluk sepelan ngene iki mau sapa yo. Ayo. Salatullah salamullah ala toha rasulillah salatullah salamullah ala yasin Lah piye to? Wong iki nek wis gelem njaluk sepura sepadha padane Gusti Allah bakal nyepura apa sing dadi kesalahan. Aneh wong kene. Piye? Njaluk sepura nyangone ora tau. Ndek. Heh. Nyangone iki ya kok. Wis insaf tenan kowe. Aja geleman elek-elek wong. Senajan anake blandar dadu iso dadi santri. Lho ya terus ae. Lah iya. Kok mulane aja kok dumeh kowe duwe ilmu terus mbok gawe menang-menang dhewe. Ilmu kuwi kanggo wong akeh sing kira-kira kanggo alas cerewet. Aku nek ra cerewet ra dibayar karo Sarmi. Elek-elek iki takmir masjid. Tukang andan kono. Andan. Andan aku. Andan piye? Aku piye dhek iki? Pak Yai kan muni ngene. Bedor, bedor. Kowe tak dadekno takmir masjid. Tak ketkokon tukang andan. Ben jamaah iki do teko kabeh. Terus aku andan tenan to. Piye? Supaya jamaah akeh. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Rupane rambut jaji suarane kok apik. Oh tak kene kok. Belas ra nek sing teko. Ngisa andane cengkok tak ganti. Piye? Allahu Akbar, Allahu Akbar. Jamaah gemerduk. Babar pisan. Terus aku ndek cara. Cara piye? Piye aku andan isane wong do teko kabeh. Aku ndek cara. Carane piye? Jam 09.00 esuk aku andan. Urus. 09.00 esuk aku andan. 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 09.00 esuk
Allahu Akbar gembruduk. Pak Yai Mudin kami tuwa Jogobaya, Pak Lurah Carik teko kabeh. Ape salat. Pas aku wis ora. Lah apa? Telathu aku. Aku ditelu waktu to. Ya yo. Sapa kuwi? Yo metu. Kula Pak Bedor. Bentuk kowe. Lho, lah kok bentuk? Males aku. Sing bentuk kula napa sampean? Lah terus? Jam piro iki? Jam 09.00. Jam 09.00 kok adzan. Lah wong latihan kok aku. Latihan. Besok nek jenenge adzan kuwi nek pas waktu. Lah, kuwi wong ben salat nek pas waktu. Sik riyen magrib kula adzan pas waktu sampai tekono mboten. Enggak. Terus Pak Yai yo ngono. Pak Yai ku mayu rada ado. Kula ngisak iki adzan pas waktu sampean teko. Ya ora. Ame apa kula jam 09.00 adzan kok kedung sangan rene. Balik aku. Mbok seneni ya? Yo, aku eling biyen to. Mau ketoprak aku jek mau abu. Mau abu awak saiki yo ijek ngono. Uga saiki wis. Aku mari petara-petara bojomu ki mang. Aku subuh, apa subuh tobat aku. Beli ora ngene. Ae. Apa subuh aku. Terus Pak Yai teko. Bar. Penanti. Subuh Pak Yai. Ndep kok subuh mboten nek aku. Subuh pira rakaat? 4 aku. Balik. Subuh mendem wis subuh. Aku mulai petuk Sukiman. Ya habis subuh. Man, penanti. Beliau aku. Wis subuh dor. Subuh pira rakaat? 2. Balik. Lho, kok iso? Aku 4 ditolak kok aku. Goblok ancen wong mendem kok. Subuh ki nang dinggon ya 2 rakaat. Oh, diganti wisan. Ganti lho. Aja meneh kok kowe ora goblok bojoku lho sing bendina tak seneni tak jak salat eneng adzan subuh. Karepku ya tak jak subuh. Salatu khairum minan naum. Bojoku tak gugah. Dik, iya. Kok tangi kerekal mendeliki aku karo muni. Mosok yaene pen njaluk neh. Waduh. Aku yo banget ngene. Ora usah rame-rame awake dhewe golek. Iki ning kene nggone bocah ayu-ayu tok. Ya, iki ana bocah wedok sing rupane ayu. Mengko nek liwat kene. Nek sicok kan wong loro. Wong loro. Nah, enake piye? Lho, enake yo ngene, pokoke yo ngene lho to nek kowe ya aku jaluk saiki. Lah. Panganan apa jaluk-jalukan iki? Lho, ngicip tok ngono ra. Anggap ning cangkring to. Wis pokoke nek aku kawakmu aja ngresula. Nek kowe aku yo ora ngresula. Ya, iki engko nek wis bocahe enek bocah liwat. Mbah ayu mbah elek enek di rabi kan ya lumayan. Iya, aku yo cek urung di bojo. Kowe urung di bojo? Urung. Ayo wonge melok lho. Iya, ya tenan ta. Wong wedok ta Tarsan mlaku. Itu jenenge wanita berbobot yo ngono kuwi. Kuwi deknane iki bobote lagi 45 lho saiki 73 kok. Lah kono kenal. Halo sayang. Urung ngicipi, ngingeti tok wis glegek. Opo kuwi? Mongko. Nun sewu, Mbak. Apa? Urung tak takoki kok. Oh Cina. Hayya, litang culi cemok-cemok. Tali kotang diuculi terus di. Bu. Oh. Hai, leng taiwong. Jumbleng. Aku anu jajal nek kowe iso jajal. Jajal nek awakmu iso. Bahasa Indonesia ra cetha, basa Cina ra cetha, berarti wong Madura. Dur maksor tok, Dik. Dedekno lemah disosori mentok. Ludilu mlentu. Roti bolu 3 kadon. Nek sirahe ngelu lebokno pawon. Halo, Mbak. Manaknya siapa? Ya. Siapa? Siapa?
Oh, lah kok kowe. Biasane iki yo Inggris ngono lho, Dor. I want to kiss you. I no reckon you member dog. Iya ta? I want to kiss you, aku ingin menciummu. I no reckon you member dog, aku ra ngreken kowe kaya kire. Sayang. Dalam Kang Mas. Ya Allah. Panten napa Batang Mas? Ya tang diasmu kono. Lah aku nek nyelok wong lanang kudune piye ta? Kang Mas dong. Kang Mas ki nek piyantone bagus, pawakenem kaya uncet ngono kok njila dicelok Kang Mas. Loh. Kang Mas ki pantese sing ki lho sing bagus kuwi lho. Ya Allah, wong enek sing kaya ngene baguse alah alah alah. Apa kinteng kintang kinteng, apa kinteng kintang kinteng, apa kinteng kintang kinteng alah gantengnya anake sapa iki? Sik to matame katarak tuh pengen ngeti wong ganteng. Lah kene apa ngombondo katarak to, Mas? Lah ngingeti betul orang ganteng tak suwek ra iku. Ora iri. Lah piye wong nek tak sareng bocah iki yang ganteng tenang lah ketimbang kowe gak ya bagus iki ta? Iya. Mas, aku cinta bandamu lho, Lah. Mas. Alam tente sawah lagi tunggu dengan iki. Kadol. Aku rabi ya, Mas ya. Aku cek perawan tenan lho, Mas. Aku cek perawan tenan lho, Mas. Aku perawan. Nyapa? Karo wong wedok sono. Kenapa? Ngono ndi aku ora raunine. Rupiuk. Nang karestangan tantene nang. Aja ngono. Aku ki jane mbak kembang wedok apa? Wedokan jangkrik. Mbak kukuria kene apa toh, Mas? Wah aku kok Aja nganggo sarung aku mau. kelakuane panjak. Dhuwur seragam ngisor sarungan ya apa ngono kuwi karo sinden. Grae panjak. Piye? Berarti nek klundung-klundung ki lali. Lali gak dikemanai. Kowe iki kok tambah ngerti-ngerti ya. Mas, rapi ya. Aku kadung tresno karo kowe lho, Mas. Cintaku karo kowe sekanyang-kanyang koder lho, Mas. Tenan lho, Mas. Rapi ya. Iki apa lah kowe gak geblaki aku apa kowe wis kenal aku apa piye? Kowe kan calon bojoku nek aku diteblek bokongku apa kowe gak mangkel to, Mas? Jajalan. Mangkel apa ora jajal? Nyapa? Piye Dol? Pabudaman. Wah. Ora sang. Wong wedok ngene iki. Sik, Wong wedok ngene iki. ora sudi aku. Lah aku rabi iki rong dina merotolino aku. Lah sing penting acarane. Brengos rapatene sentak pisan nek merotok. Tapi ya tenan kok. Trae umpama wong wedok rabi iki. Nah, Kira-kira cara nasibe padha karo pesugihan tuyul. lho iso. Lah bengi dimiki awan kon mergawe kae. Ngawur. Akhire malah klinting cilik. Aku nek wedok ngene iki apa? Seraserok ras hotel. Apa? Sambel kemangi sak gegem. Artine? Ora kudu melok, ora kudu kintil. Heeh. Lah aku dikai saiki ya gelem. Lah. Oh yang geragas. Asline aku seneng karo cah iki mergo ngesakno ki lho. Lho. Oh ngesakno. Yo. Hah? Ngesakno. Ngesakno. Mbah. Kok embah piye? Seneng kok ngesakno. Seneng iki kudune lahir tumekaning batin, tumus ning ati. Aku atiku gak sentik-sentik blas ya asline raca iki. Ngrungokno gobokem. Atimu kenapa? Gak sentik-sentik blas. Nah aku jene ya rada sentik-sentik. Dene iki wis sunat apa urung to, Mas? Ngenyek sangar dogonku. Denak ndelok jeke. Kan nek wis sunat ya aku gelem mbok rabi. Wis nanti deloki nek purik lho. Ayo nungguri sedelok. Lah kan ning guri barang mek Lah apa? jare ndelok. Aja ngono, tapi wis sunat tenan porong. Wis. Ya sunat ra omahe calak. Ya omahe calak kok. Ora. Masa lali to piye? Omahe calak kok. Ora. Kowe masa lali adus ning kali bareng pas ra ning wong langsung ngecek watu ngono.
Lah terus dadine piye? Aja ngono isin-isin wong. Kaya emping mlinjo sing pelentong. Aku nek eling kayu pancene tenan. Lah kowe sing ngongkon. Lah iya. Lah jenenge wong tuwek kan ngene to. Dor kowe ku sunat kok ora. Aku pengen ngerti, pengen krungu mulane aku nyadek. Dor nek kowe aja ngono ta gen kasok. Kowe kok ngusek kowe to. Hah? Piye ceritane? Nek kowe sunat, nek kowe pengen ndang mari wong biyen, puk-puke awulayan. Terus buntel pupuse godhong suruh. Godhong suruh. Golek godhong suruh gak nemono. Terus tak buntel godhong gedang. Nah, terus aku nang latar nang ngarepe lawang, lungguh isis karo tak kebuti ini. Nah, keturon. Lah, bebek liwat. Sosor. Walah, pateng selawir dadine. Aku mergo dianggep lontong kok marane. Kowe lemper bos. Sayang. Endek rene Alah nek apik celok Lah nek elek yo Oh nemen. Ya wis nek kowe meri yo sampean tak rabi misan kene wong loro. Aja purek to, Mas. Bocah ganteng yang kaya ngene imut-imut kok iso purek iki lho. Ono lak barang. Tuh. Ngene lho. Lho Mas, aja purek to, Mas. Aja purek ya. Aja purek ya sayang. Dadi diplinteri Lanang kok purian kaya. Aku nek diedek iki malah atiku tata cemut. Lah gantenge anake sapa iki? Anake Pak Polisi. Anake Pak Polisi. Persis nggonku Mas ngoki. Tapi nggonku kenene pecah sithik ngono. Apa to iki? Coblok mik tua. Oh, mik tua abuk dasem kuwi. Anu Ye. Laut. Kok laut. Kenakan kowe lagi metong laut. Nang ngene lho, medang wis disenen. Kowe ora usah mikir ngono iki tanggapane koko santeke solar. Gampang kok solar lah nggih bar diisi. Dadi nek solare rong tek rong lebar. Ngono. Planet kita hiburan. Santeke solar lho diisi pokoke. Iya gane wah jan luar biasa. Iya suwe 2 tahun ora petuk kok jek num-num. Iya. Oh muda irama kok. Teko kaya cah TK. Sing sapa? Kok iso kaya cah TK? Lah maksudnya teko karepe ra teko ya wis. Lah duh. Mantek untune padha ra tuwa. Kuwi ngono wis sampang. Kesuwen leren kok iso. Aku ya ngono bareng enenge pandemi kuwi mang. Pandemi. Sing kuwi lho protokol. Kleru Mas. Protokol. Lah kuwi lho. Kleru. Pro kontrol. Kon. Ayo kowe ya kon neh. Apa to jane? Protokol. Oh iya iki lho lambene cah iki bener ya. Iya ngomongin ngono tek ra iso. Apa cek? Bener lambe-lambe pro kontrol. Wis sak cucuk sak mangunine. Purian nek purian ki mari mati. Mati aku ya. Mati ki aja mbok empet. Nek mbok empet lara. Akhire dadi gering nang rumah sakit bandan entek. Piye ta iki mati kok? Lah kudune nek ape mati piye? Mati ya dilosno nang gletak kono kok. Kowe ki ngalup mati terus. Doeman rupane jek kaya ngono kok mbok. Becace kaya kena ngeden tikus kok ya. Iya. Si ah. Dik mah aku wis entuk wekasan lho Mas, kanggone Pak. Sapa sing digawe iki? Pak Rawi. Pak Rawi, Mbak Minus, dalem Pak. Aku masaku ya ape dikeki apa ya. Wah bonus iki kok Pak Rawi ya. Terus piye? Mengke kula pesen nggih. Napa Pak? Pesen setunggal nggih. Mengke dagelane sing anu sing rada ireng niku lho Mbak, sing pundi ta Pak? Anu wala pokoke sing busik niku lho nggih. Enten napa mengke ditinggal mawon nggih. Lah kenging napa Pak? Tinggal teng mriki kersane nggih seret-seretan fotone kula. Makasih. Kowe apik dikai glindingan. Apik piye ge seret-seretan kok. Dikai glindingan dasem. Kowe aja ngenyek wong elek. Lah aku ki dadi wong elek karo wong ganteng iki kok gak seneng wong elek. Ya kok iso? Wong elek iki somben kadangane nang swarga, tapi nek wong ganteng kadangane nang neraka. Nek ganteng ganteng neraka. Nek elek swarga. Contone nek wong ganteng metu lawang brosot. Mesti wong wedok mesti masih ngene.
Wong kok ganteng ngene kapane di bojo ngono. Pulane nek wong ganteng kuwi ya bojone sak dalan-dalan, anake lho telecek. Berarti neraka. Beda nek wong elek. Nek wong elek. Nah wong elek aku umpama metu mah broson. Wong lak mesti ngene. Weden sawah metu. Ora ning doyan. Ora nek wong doyan berarti aku ora selingkuh. Berarti nek swarga. Nek elek neraka. Lho, nek elek swarga. Nek apik neraka. Aku takon. Takono. Pak Rawi iki elek apa apik? Wis jelas nek elek iki lho swarga. Nek ganteng nang neraka. Lah ya Pak Rawi iki ganteng to elek? Kandhani nang ngandel kowe. Lah iya aku iki takon. Jare nek elek ning swarga. Swarga. Nek apik neraka. Pak Rawi kae elek to apik? Wonge turu to ora kok. Endi wong? Kok takok turu apa ora kena apa to? Aku wong seni. Aku wong seni aku mau giroh. Nek iya ya nek ora ya ora. Pak Rawi ganteng. Berarti kowe ndongakno ning neraka ning ngono. Sing kandha sapa? Lah kowe emang jane Pak Rawi wong gandeng tetep nang neraka jane. Gandeng mulai kate ngene. Wih, Rawi. Rene. Nggih, Kat. Kowe jane wong ganteng kowe petak lebokno nang neraka. Gandeng bengi iki kowe nanggap ketoprak dagelane bedor karo genthuk karo minus. Wis nang nunggal swarga kono. Dadi sapa wae nek pengen munggah swarga nang nanggap ketoprak to. Anggap kuwi dinyang terus kok. Yuk, omam ndi? Aku Mas. Aku omahku saka iki jane gak nengeri aku tenan ta? Ya kowe iki sapa neh? Kowe tenan gak nengeri aku? Kowe iki sapa? Pengen ngerti aku sapa? Sejatine aku ki widodari lho Mas. Tur. Lah aku malah ngantuk. Widodari. Aku sejatine widodari saka kayangan. Widodari kaya wong derep. Nek sing penting rak widodari. Widodari kuwi mesti ayu. Lah kok gak ayu ta Mas? Wong aku ya ayu ngene lho. Sapa? Widodari. Aku widodari saka kayangan. Ora ngandel. Wis ora ngandel kowe piye to? Ya wong widodari kok. Ora ngandel tenan. Widodari kok kaya wong golek jamur. Tak buktekke yen ke pengen percaya yen aku widodari. Buktekno, Nduk. Bim salah bim. Gatelen. Alah ora mandi. Ora mandi no. Ora mandi ora widodari tenan kok. Iya ora mandi no. Lah ora mandi kok. Oh, mulai to. Kowe apa? Dong. Pelo. Kenapa kowe? Masa tenan iki cah iki. Bim salah bim pelo. Betelu. Bla. Bim salah bim. Ora roh wong. Picek. Lah ketoprak rong bar udah mulai ki ndi wong iki? Kuwi lho wong akeh no. Ora ketok. Wah, ditambani wah ngesakno banget aku percaya nek kowe widodari. Percaya ta? Tambanono aku cek pengen roh wong ayu. Bim salah bim. Paras. Paras, nggih aku percaya nek kowe widodari. Gatelen. Syukur. Kuwi mono widodari, adik widodo. Bim salah bim. Melet. Walah Bim ngepang. salah bim. Brangkang. Nun sewu nek panjenengan menika widodari wonten kersa menapa kok rawuh wonten ing mriki? Olehku teka mrene iki sejatine aku arep goleki Lek. Goleki napa? Ora sapa-sapa. Ya lali. Wong siji sing tak goleki. Nah lali jenenge. Ora. Sapa? Apa ya? Oleh sing tak goleki. Kowe iki lho kok. Aku mau goleki Bapak Resi. Resi sapa? Oleh sing ngene. Bapak Resi Wasita Jati. Lah ya kuwi. Amang lak nyatet ya rambut catet. Dicatet to. Goblok. Aku mau goleki Bapak Widodari on jemberi wong. palsu wae kok. Nggih. Jenengan kersa mudhun wonten ing kayangan menika badhe manggihi Resi Wasita Jati. Kaya ngono. Kaleres kula kalih bedor menika inggih menika abdinipun anu ki Resi Wasita Jati. Ah dadine kan ngerti
ngerti papan dununge to? Ya ngerti ya papan dununge ya ning kene iki. Iki pawongane ngendi, Lek? Kene tak celukno. Oh, ngono ya? Ya. Celukno. Sik. Duduk. Duduk. Mitene kelapa kelangan asih. Lah. Ki Bapak Resi. Nama pikulon. Tur. Yuk. Anu Dor, Gak enek wonge. Tak golek ino matam pitu kono. sumpah ra enek no kono lho ra enek. Lha iki lho. Lah iya no kene no kono ra enek wong iki. Dor, Apa? jebule widodari iki wis kenal karo Bapak Resi Lho. malah kepareng napa nimbali kok pikulan niku. Pikulon no pikulan. Nun sewu Bapak Resi. Napa jenengan bener pikulan? Pikulun. Dor ngesakno Dor nek dandan ket sore gamping entek. Lha wong bela-beli to dimangan. Iku mangan gogro kabeh. Nggih. Nun sewu menika wonten tamu nggih menika ngakune widodari, Bapak. Ya semana sawetara tak takon. Nggih. Monggo Bapak celengan. Celengan. Kaya celengan wonge. Pak keprak ndasem. Karo wong cedak bayaran nang ngono. Karo wong tua Celometan. Kapunten. Pengen kualat apa piye? Nah. Kowe pengen disamber bledek kowe emang to piye? Pengen di duit? Pengen di duit? Nggih. Pengen. Ya golek utangan ngono. Lho. Wong nek pinter ngono kuwi lho. Semana sawetara. Nggih. Iki yen ora kleru tak sawang kaya Bathari Gagar Mayang kang tumeka ana ngarepanku. Bener iki. Nggih, bener ngono lho Nis. Injih menika leres. Lah ben kaya ketoprak ngono lho. Kowe kuli nama Banyol tenanan iki. Ya sok tenanan sok ora ngono. Bayaran tak congkeng 50 engko. Nek tau ngetoprak kok gremeng karepe dhewe-dhewe. Gagar Mayang Kula Bapak Resi. padha becik tak pratamu ana Padepokan Tegalsari. Iki kok berkah pancen. Kowe ki iso ngetoprak apa ora to, Jar? Lah jare mbok sauri kowe. Ya ora kok aku. Dan iki sing Ra melu utang mbok nyauri. Darine aku apa kowe ta, Lek? Kowe Angger aku apa kok mbok saut. ora aku. Kados pundi Bapak Resi? Padha becik satekamu. Nggih menika sami seger waras, Bapak. Syukur mangayu bagya. Ento Dalem, Bapak. ya kena ngrangkep. Nggih. Jabuan swara kena. Nggih. Ning bayarane coba rangkep. Mboten kula mboten butuh dhuwit. Berarti mbok wene aku kabeh. Ya ora sing butuhi bojoku. Iki jere ya bojomu. Iki wis tilasan kok, Pak. Oh, Soale ngono. napa kula gadah anak siji mbek niki ndase diuntir kok. Aja mbok omongne to kok. Gagar Mayang ndajake kagadasan ing tias ingsun. Teko tak prapta ana padepokanku kene ana parigawe apa. Menika badhe wonten wigati menapa to, Bapak? Apa bener minturut pepelingku para jaring Jawata bakal nurunake wahyu sing tumiba ana padepokanku. Apa pancen bener sliramu diutus karo Kang Hyang Jagat Girinata? Inggih menika leres, Bapak.
Wujude kaya kembar mayang Parijata utawa Sekaradika Pataru Diwandaru Jayandaru. Bener. Injih. Yen pancen bener, mbok menawa wis bali saka kene, aturke Sang Hyang Bathara Guru menawa wis tak tampa. Injih pangestunipun menika Bapak, kula badhe mangestukaken dawuh panjenengan. Gandeng iki sajak wis sawetara peparmi tak tampa mula sak dadi pangarep-arepe ning kayangan ning Kawidodaren ya ndak keparake bali ana Karang Kawidodaren. Ngestokaken dawuh Bapak. Ayo Lek, kowe nderekke aku ya. Mah, kowe miber. Aku tak ning ngisor wae nek kowe tak gendong. Aku nang ngisore wae. Kono jeteratan mojonotara. Rodha maju sawetara Kyai. Sawetara nggonku jagongan karo para cantrik. Ana tamu layak prenjakku padha ngandra nang ngarep omah. Debul nak Mas Saraya Jati kang rawuh ana ngarsane ingsun. Inggih, leres Bapak. Kula Saraya Jati. Padha becik sapraptanira kaki. Inggih, berkah pangestu panjenengan ngantos wekdal menika kula tansah wilujeng kalis ing Rubeda. Salajengipun kados bundi Bapak. Kawontenan wonten ing Tegal sari mriki. Ya antuk puja pamujimu Padepokan Tegal Sari tansah pinarang rahayu slamet kalis sing sambikala. Lan dadake kaget rasaning pun bapa sawise aso napasmu atus keringetmu. Daya-daya pun bapa sak kepengin ngerti apa to wigatine sawanira, apa nglangke kepengin martuwi marang wong tuwa, apa ana wigati kang banget. Inggih saderengipun kula nyuwun pangapunten ingkang agung. Dene menapa ing kalenggahan punika kula boten katimbalan kumawantun sowan wonten ngarsa panjenengan. Inggih nuwun sewu Bapak. Iya. Kepareng matur lepat nyuwun agung ing samudra pangaksana. Inggih karna kula aurat ngemban jejibahan saking kadang kula ninggih panjenenganipun Kakang Rawiyanto ingkang benjing niku ing pangangkah badhe ndhawuhaken putra putrinipun. Ananging Bapak, iya. Putrinipun Kakang Rawiyanto menika kala wau kersa dipun dhawuhaken. Ananging nggadahi bebono utawi panyuwunan nenggih nyuwun dipun padosaken wontenipun kembar mayang. Lajeng nuwun sewu, Bu. Iya. Inggih kula nyuwun pirsa menapa panjenengan mangertosi wonten pundi saktenanipun kembar mayang kala wau, Bu? Kyai. Ninggih. Monggo Kyai babar pisan durung mangerteni. Ning kena apa duwe sanggupan mbok mandangi. Wikaton yen panjen Kyai ku wujuding satira kang utama. Inggih. Mula Kyai ora sandadak nganggo kuwatir apa sing mbok upadi wujuding Sekaradika Pataru Diwandaru Jayandaru kang wis dirunci para widodari cacah 7 dadi 2 wujuding kembar mayang Parijata pupus cindhi gedhang Mas Depaksa Lombok terong ingkang sarwa isi mutiara. Kuwi kabeh mau wis cemondhok ana padepokan kene. Oh nggih, dados sampun cemondhok wonten padepokan Tegal Sari mriki. Yen ngaten napa kepareng badhe kula ampil sawetawis badhe kula suwanaken
wonten bareng wonten dalemipun Kakang kula Rawianto, Bob. Pancene karo Gusti Kang Maha Kawasa dikeparengake sapa wae kang mbutuhake kanggo temanten tanah wajibe kudu nganggo pengabit Sekaradi Kapataru Diondaru kang wis dironje dadi loro jalaran kuwi kinarya sarana kanggo nggayuh wahyuning telu. Siji wahyuning kasantosan, loro wahyuning judhu, katelune wahyuning kabejan. Mula saka kuwi Kyai yen pancen disuwun tak paringake aning kudu ana saranane. Lajeng sarananipun menapa inggih dipun lentoni arta napa Mas Picis Rada Prana? Bener nganggo panebusan nanging ora wujud daya brana mut brana Picis. Tebusane cukup 3 prakara. Siji kang diarani Sadak Lawe. Sadak Lawe kuwi kang diawe suruh kang temulose banjur kalinting katalenana lawe-lawe wenang. Sing maksude Sadak Lawe mono kang dijemuk suruh kang temurose nggambarake dene temanten kakung lan putri kang wis tinemu judune. Lan suruh yen sinawang beda klumah lan kurepe nanging yen gigit tunggal rasane kuwi nggambarake temanten kakung temanten putri senajan beda wujude nanging yen wis nunggalake tresna tegese bisa manunggalake cipta rasa budi karsa lan karya. Inggih, Bapak. Dene kang kapindho ya kuwi klasa bangka utawa tilam lampus kang tepine sinulam suket kalanjana. Dene werdine manungsa urip nang alam donya ngono nglakoni 3 tataran. Siji tatarane nalika lagi lair saka garbaning ibu kuwi jenenge wasi ing jagat padang. Kapindho manungsa yen wis temekaning titi wanci ya kuwi dadi manten. Dene katelune diarani wasana pada tegese papan kang pungkasan. Dadi manungsa bakale pindhut kersaning Gusti Kang Maha Kawasa wonten alaming kepati. Mula ora elok yen to manungsa ngono urip kudu gelem mati. Jalaran ing rajae manungsa kang wis tulis huruf M tegese manungsa mesti mati. Iki jawab katelu. Paripurnaning gati. Kembar mayang parijata kudu dibalekake. Dene lembalekake aja ana Tegal Sari, cukup ana sak dhuwuring tarup utawa sak tengahing dalan perapatan. Kanthi sesanti ora mbuang-mbuang kembar mayang nanging mbuang sukertaning temanten anyar. Inggih. Dados kembar mayang menika wonten syarat sarananipun. Ya, inggih kedah mawi tebusan nggih Bapak nggih. Tebusanipun Sadak Lawe, tilam lampus ingkang pinggiripun tinangsulan suket kalanjana. Pancen bener soale ana une-unene jer Basuki mawa beya. Sakbadanipun kawi dipun ginakaken nggih kedah dipun wangsulaken utawi dipun buwang wonten prapatan utawi dipun larung wonten ing lepen ngaten nggih. Utawa dibuwan ana sak dhuwuring tarup. Oh nggih nggih. Ngestokaken Bapak. Tak kira kowe wis cukup semene pun Bapak bakal daya-daya munggah mansanggar pamujan. Yai, menika wujuding kembar mayang penjayan asta kundur. Inggih, pangestu panjenengan ingkang kula suwun. Mangke sawanci-wanci wonten bebaya panjenengan sampun pas kuwatir. Panjenengan ngungkuli kembar mayang mangke bakal luluh jiwa ragane. Inggih, pangestunipun ingkang kula suwun. Inggih, kembar mayang badhe kula bekta dhateng bareng. Mugi-mugi kalis ing rubeda.
Aksara Jati. Rasane atiku yang melang-melang ninggal bayana sak pinggiring jurang. Kowe lek sambang dalan bakal dawuhe muga-muga kalisa sambi kala Kyai